Lembok. Kalem mbok enten apa mbok lah. Iki apa ya ta lembok. Si mbok iki wis tuwa. Iki kan ngene mbok ya. Iki ngono si mbok nyuwun tolong ta mbok. Nyuwun tolong apa ta mbok Iki ngono sawah wis dadi leleran. Mbok iku kepengin Limbuk iku melu tandang gawe ora mung macak wae ta mbok. Kebangetan tenan. Simbuk wae wis tandur iki rasane tenagane wis ora iso mumpuni ta mbok. Mbok kepiye? Limbuk aku iki wis kadung pupuran mbok aku wis kadung pupuran wis piye aku wis glowing pisan mbok lah mosok aku iki wis pupuran wis glowing cantik tenan mbok aku mosok dikon nyemplung sawah to mbok aduh piyong Gusti ngene ta ya mbok kepripun mbok sing jenenge wong tuwa iku ya kepengin anake wadon iki tetep dadi putri sing berbekti marang wong tuane loro ngono mbok ya si mbok iku kepengin Limbuk iki genaon tandang gawe senajana gaweane namung tandur alhamdulillah mbok iku ngono tandur-tandure sawahe dhewe besok nek dadi kasil parine iso dinggo mangan ngono mbok kepiye Limbuk kepiye ya ora apa-apa mbok perintahe mbok bakal tak laksanakaken mbok iya mestine ngono ta mbok senajan awakmu pupuran glowing pisan ya ora apa-apa anjen putrine mbok iku ya ayu dina deblong senajan pupuran kaya ngono kuwi nalah tansaya saya cantik luar biasa mbok aduh mbok yes kana mbok diwangi kana gaginan ben cepet rampung mbok nggih mbok senajan aku pupuran wis aku arep budal mbok pancen iki ngono musim nggarap sawah aku iki ngono kebagian jarene Bagong aku iki dibagai gandeng daleng kene iki ora iso piye tapi gonggong dijak wong loro bebarengan ben cepet rampung ndelalah nalikane tekan sawah ngilang jebul-jebule ndelalah Bagong turu nang gubuk kono ya ora maido pancen ya awake lemu ibul-ibul loh kae ana pujaan hatiku datang Pak Gundul kepiye to denak Limbuk kok ora sengaja awake dhewe iki kepapasan ana ing kene Pak Gundul ya pancen iki ngono ya awake dhewe wis banget judone mlaku-mlaku sak mlaku ya papasan wae iki ngono pertanda alam mbok aja sembrono lho Pak Gundul loh kok sembrono iki piye to ya aku iki ngomong apa anane lho mbok Pak Gundul kepiye aku iki diutus Kanjeng Mbok supayane melu tandur ngono Pak Gundul lolah kowe iki mbok lho iya sik tak sawange lho barang tak sawang tak tamatke
eman-eman, Mbok. Tegese kepiye Pak Gundul? Loh. Weh, cantik denak deblong, aduhai. Glowing pisan. Iki ngono awakmu iki bar pupuran to, Mbok? Pancene aku ki mau bar pupuran Pak Gundul. Lolah. Kok eman-eman to, Mbok? Tinimbang kowe iku melu medhun nang sawah kaya ngene iki abot sanggane panas ora karuan, ya alung luwih apike luwih becike ya, Mbok. Tak penak-penake aku ngono. Tegese kepiye Pak Gundul? Lolah. Masa aku kon rangke kanthi panjang kali lebar ngene to, Mbok? Kepiye Pak Gundul? Suarane sahdu tenan, ana burung-burung bergolo sing padha berkicau. Ngene ta ya, Mbok? Piye ya? Ngene lho maksudku. Tinimbang daripada dirimu ngono, melu nyemplung nyebok sawah brutu kabeh ora karuan, ora ontra apa-apa. Alangkah lebih baik ngene. Aku memberikan solusi ben kepenak uripmu. Ngono, Mbok? Kepiye ta Pak Gundul? Yang ngomongku Mbok ya sing genah. Langsung tunduk poin wae ta Pak Gundul. Iya. Ngene ta, Mbok? Tinimbang teng kongko ya, mengkongko nek nang sawah ya ireng, alung luwih becike, dadi sesandinganku, dadi pujaan hatiku, mengko-mengkone tak kepenakno uripmu ngono. Nomah wae masak, macak, mapan, turu, manak ngono. Sembrono Pak Gundul. Lho, piye to? Iki ngono cocok lho, Mbok. Pak Gundul, kepiye? Aku kira karo awakmu iku ya wis pancene kaya dulur dhewe to Pak Gundul. Ora iso ngono to, Mbok. Dulur kondi. Pak Gundul, iya kepiye? Aku iki wis kerinan selakawan Pak Gundul. Yen nganti awakmu ku nyegat ana ing kene iki, ora rampung-rampung oleh ngobrol, mengko nalah aku entuk dukaning Kanjeng Mboke. Tenang. Ngene lho, Mbok ya. Kepiye Pak Gundul? Lah kae Bagong. Labene teko kene, Mbok. Kae munggurimu Pak Gundul. Lah dalah. Lho. Mbok, kepiye Bagong? Kowe mau diapakno Pak Gundul, Mbok? Aku ki ora diapa-apake Pak Gundul, Gong. Cuman iki ngono ngene, Pak Gundul ngajak aku sesandingan ben penak uripku, Bagong. Alah. Kepenak apane, Mbok? Iki wae lho, Mbok. Pas nang warung, wong ngopi wae rong bayar lho, Mbok. Iku aja sembrono lho, Gong. Iku aja angger-angger mangap lambemu jeplak tenan lho, Gong. Maafin, Mbok. Aku bercanda kok membuka kartu iki yo. Aku kok dadi ora payu lho, Gong. Aja ngono lho, Dul. Alah. Ya wis ngene ya. Ya wis aku tak bali, ayo Mbok, tutupno lampumu. Iki ngono mergo ana Bagong dadine awake dhewe dadi ora kan parake. Ayo bali, ayo. Kan awakmu kudune ndang tandur, Mbok. Ya wis aku tak bali.